Ayo kuwi aku mau dadi wedi nek ndek anak semene gedhe. Kembungane sepiro ya? Aku njaluk dikawin ke. Pak Tuti ono suwe prei suarane tambah HP. Oh. Nek aku ro Mas Yogi lah kok saya mretre. Ya umurku tak tuwa ta. Napa nggih? Aku wingi sore bareng lungsungi kok, Pak. Adi ulang. Karo sapa tole Pak Budi jeran mulai sing cicit-cicit apa camat-camat wah sudah milih saja sing penting malah nyalane pilih perawan kulon kaliwae ya ya boleh trek Ayo makan-makan gorengan kok. Ono kapan aku tuh kok
apa mbak? Samping kamarnya nomor dua nya lo mbak. Apa yo? Coba tak kalau jenenge sapa kan? Si Endi mas. Nah, kacau, saya mas Dedi. Lah apa rondo? Mau apa jadi istri saya mbak nomor satu? Kapok rago ya. Satu D. Apa? Satu. Satu A di rumah. Oh rondo. Satu B di Purworejo. Satu C di Wetan UMJ. Halo kan kayak gelem satu. Kok akeh men lho pak? Akeh men. Nek kayak gelem satu D kan? Satu F di Panem. Di Panem. Ayo deh. Aduh simbol penting kau Masuk.